Eh? Ya lo, wong jalu gune nyong ta lagi belajar bersyukur. Si bisane. Makan tiga nyami kewan. Kening syukur tiga nyami kewan maksudnya apa kon sidang? Bisane syukur tiga nyami kewan hubungannya apa kon? Kon aja marah-marah wong sing ora bener. Kon jangan-jangan aliran sesat kon. Nabi ini cecin kon. Nabi nenyong Nabi Darno. Maksudnya ngonong kan. Wong urip aja nganti ora gelem bersyukur sebab ngosing protes kewan. Sebabe sampeyan ngerti ayam. Ayam. Kemeraba ibu. Jagong Bu, jagong nggih kemelas nang mburi ya. Hubungane karo ayam. Hubungannya karo ayam, kenang apa menungsa orang bersyukur ayam kue jengkel? Oh berarti ayam kue jengkel, kayak ayam angger bisa ngomong, kayak selalu gue kembermet temen karo menungsa. Menungsa kalah kan goreng syukur temen. Enyong sing dadi ayam, bae nganti ndas, awit sing ndas nganti anjuk sikil, bae dipangan. Enduke bae dipangan, tembleke bae sikolo. Gue kaya sih ngutanduran ya. Ayam protes di menungsa lah kasukure temen endas nganti anjuk sikil dipangan doke dipangan tembelek engko engko pupuk pangkate nyong mangan beras siji bae kare nyempalung engko watu gede nemen. Oh kowe ayam protes kaya kowe ayam selalu gune protes di menungsa kala karo orang di utak temen ya pangkate gapo siji bae kare nyempalung engko watu gede nemen. Oh iya ya. Sing jengkel maning kucing. Kucing primen sih. Lah kayak kucing kemien kan seneng bangsane gesek banteng. Iya. Ya, angger majikane lagi mangan banteng tane sikile diingus ingus kaya kewe sewu sewu sewu. Eh wis aja menek-menek. Memang sute ingus ingus ting sikile majikan ben dimain. Ya ora ketang dase, ya buntute, ora ketang buntute ya mbu oli-oli erine mburan panuken saiki anane banteng-banteng presto. Ndak saya diplok, rine diplok, buntute diplok, ya kucing jatilah pekering kabel. Protes oh kucing, dinyong lah kagone oli temen, ya menung sakang geragas temen, ora ula, ora kadal, ora watu, ora aspal, janji sing ngalal diuntal. Oh kue kucing. Sing ngeri nemen, kewan sing gede nemen. Apa sih? Sapi. Sapi? Lah iya. Sapi kayak protes kak di kayak sapi ini ngomong sapi loh khususnya sapi wadon ya Allah di kemenung lah kan gue syukur temen nyong ngerti nah susunya diremet-remet ya susunya diremet-remet orang dibojo-bojo orang dikawin-kawin ya lo sing intine ya aku tuh akeh syukur emang syukur ini nikmatnya Gusti Allah anggar wong sing ora gelem bersyukur ya Gusti ini gue akeh bakal oleh ada. Tapi anggar wong sing gelem bersyukur bakal ditambah rezekine ora mung rezekine tok tapi ditambahi marang umure. Amin Allahumma. Iya ya dang ya. Ayo Kang. Ya menapa? Pak? Ke kudu laporan karo kiai. Dundang kiai nek. Iya. Nyong dundang karo kiai nek. Terus kiai nek duwe anak. Oh, kiai duwe anak. Iya. Jare kepengin bojo. Terus nyong dundang pupan kon apa? Oh, den pan lu kon lurujup. Wis tang. Iki bisa ndung-ndung maning sih. Ya. Men deg-deg bae, Mas. Nah. Men aja dung. Kayak mau bae, mau enak. Wis yo tekan ning kai ning kiai. Tendeni to limike, pike. Cek alo. Cek alo. Ayo dong. Ya Kang, ayo Kang. Selendeng. Alam Yai. Lupit. Alam Yai. Ajak kaken keguyonan ke bendaramu. Majikan musing tegas lendang nggih kiai mangga kiai monggo
kiai ini lagi kenang watuk tang. Mengjalu gune kiai ke lagi angger kenang watuk kowe. Biasane angger wong watuk kowe kaya kaya kowe ciri-cirine wong pan modar kaya. Ana jamaah itu karo kiai kon. Kae guru besar. itu nyongkon kepemen ki kecah-kecoh ya karpet kas dikumbahi terus kepemen ki delok itu kental warna ijo maning. Ya Allah. Ben gawe wedang. Kon kayong eman temen karo inyo. Ngawong kula sebagai murid kiai. Kudune kula takdim nurut karo sampean. Oh iya wis beneran ke kulune nyong kayong madan gerok. Kula damelaken jahe nggih. Ya syukur kebenaran ke wayahe atis. Jahe, wetang jahe. Aduh, maaf kiai. Primen sih. Jahe ini durung bedol. Oh, ya wis. Wetang jeruk purun. Ya wis jeruk ya kena mumpung ke tenggorokane nyong lagi gerok. Mungkin jeruk mawar kiai. Iya wis. Wetang jeruk parang metutuk. Wetang jeruk. Aduh, sorry kiai. Pimen sih? Jeruknya durung uwoh. Oh, durung uwoh. Nggih, maaf tinggi maaf. Anane apa? Tubruk. Ah, ya wis wetang tubruk ya kena wis. Wetang tubruk. Ya metutuk. Aduh, gula nenteng kiai. Lah terus sing anak apa? Wedang susu. Susu? Iya tapi melorot primen. Kurang ajar kon. Sembrana kon. Kon orang ngadep isin kon terus den bentongor kon bocok terus ae ala becike wong tuwa maning den ngapruk terus ae maning ora tau ngaji kon was kon mugane aja asu kon setan kabeh wadah wong tua maning ya kon apa kon hehehe anak celeng jengkel dan kepenyong celeng apa maning ya aja keteran bagus sampean singgal dina ngumbai sampai sempake sampean siapa sampean jaga teran suki sampean. Sampean jaga teran pinter sampean. Blak, jelas maksudnya apa? Sukun. Dugal. Hehehe, kemuyuh. Cecil hitam belak sih, santuli wis. Gara nih. Hatiku sakit, hatiku. Jangan merendahkan diriku. Betul, saya wong melarat, betul. Ndas lho. Maaf. Enggal setahun sepisan dipitrai lho. Bayi metune ndas toli ora kaya kecodot ki lere cokore dhisit. Nang mengone. Ono jawani karo kiai dang. Kiai anger. Blak iku kudune cecili telepong. Sampean maning kederan wong sugi sampean. Sabar. Wong sugi kuwi kudu ngeman karo wong mlarat.
Kadang. Wong pinter kowe kudu menghargai karo wong bodoh. Diarani wong pinter ki mergane bisa pinter nang wong bodoh. Wong bodoh ya perlu wong pinter. Aja sok kepinter sampean. Nyong ngerti wong sampean wong sugih. Sing sabar. Ah, pake ngomong sabar-sabar apa kae? Eh. Ke partene sejen ki mesti ke partene kae. Pemate Kanjeng Nabi kowe bombongan aja duga. Kon aja dugal kon. Nyong lagi dugal iki nyong lagi memuji ya kaya kaya nyong. Loh. Apa sih? Maksud apa? Hah? Eh, maksud apa? Nyong jaluk ngampura. Ngampura. Apa? Sorry. Nyong njaluk ngampura slenteng imen. Njaluk ngampura. Apa? Ire slenteng anger cengkel bisa kaceleng nemen iki. Apa sampean? Wong sugih ke butuhna wong melarat yang butuhna wong sugih saling membantu, hormat menghormati macina maten wa. Wong sugih orang butuh na wong melarat, kira-kira ngger wong sugih kowe mau duwe sawe ambek, sing pan macul siapa? Apa kon kriyap-kriyip mantene? Eh. Bisane menteleng sih. Ya wong nyong golek menteleng bae goblok. Are merem kon kok wedi yo. Kon bi. Selendeng. Napa? Man pecingi ge. Kenggo tanda aku njaluk pangampura. Wah, ngandel lo ya. Ki ana duit 100.000. Ngandel. Sorry. Lah. Royal biasane be ngemis. Wah, tampani teng tampani. Enggak ditampani be. Maaf. Sok jual malem men ah, Eden. Aku ikhlas. Wah, ikhlas dong. Kebar nampak bayaran dilunasi. Wah. Kenggo kon 100. Eh, komisi kowe 100. Di. Bocah careka-reka kon tambani bebe nak. Nggih kula mawon, nggih kula mawon, Ndara. Sak maning beden. Kiye ora gelem. Boten. Eden. Boten nolak. Lakuane. Apring-apring ngebongkotan. Pring-pring bongkotan. Sindene kaya kowe oh ya. Kaya kowe. Pring-pring bongkotan. Opo? Sing seru sindene sing seru. Pring-pring bongkotan. Pring-pring bongkotan. Pring-pring bongkotan. Sinden turu miring ora katokan. Aprokon. Pring talinggo sulingan. Ringgo sulingan. Pring talinggo sulingan dilali-lali malah kelingan. Kelingan sing orang genah. Kelingan sing orang genah. Des. Bremen des kon. Niat ora sih des kon. Iya temen ya. Pun wis. Latihan kok nyok bae mu. Jenjang-jenjang. Un jengkel. Ya ora. Endowe. Aduh. Asuk arek jago nganti peline nyong di. Mangset kon jagung kira-kira perang pan jagung aja genjot toh. Ndeleng mburi wong jagung nganti mekrenel. Nganti ginjale lara. Makri deke sing semangat deh sih. Mau coba tes mike. Mau yang ngotot.
ora usah mangkat, kapane ora dukung. Ngaprat sih. Sepi lah kanyong. Ya, lah kok kon ora apa-apa. Lah, ora ngadep ngisin kon. Bime sih. Kon dapat duwe gitok beli sih kon. Kon maksudnya apa sih mau kayak ngejak tawuran bae karo kon duwe rai beli kon. Eh, kon maksudnya apa ngomong kayak kon duwe gitok duwe rai pimen ya? Kon introspeksi diri apa ora kon? Maksudnya kon apa sih nang sing mau ngejak nyong ribut bae kon kene? Ora ngadep ngisin ora apa kon? Diri orang deleng gitok. Sing lanang gol dina klopot oli pangkate supir dam truk pengundange ayah. Bocah ya, kita sare kawit sore ki ngejak nyong erosi jiwa kon. Ngapa kon eh? Gimana ki madhepe? Kon ki kudune ngajak oli kon. Introspeksi diri. Lanange rene geseng tumpreng cocote slonjur pe kon kulo-kulo ngundange ayah. Ge, karane ke bentuk apa ya? Keromantisan istri terhadap suami ayah. Deleng keromantisan bentuk suasana apa poe deleng situasi kondisi yo. Terkecuali sing lanange kon nganggo dasi. Kerjane nang kantor. Gal dina ning bengkel sampingane be supir truk raid rene kae silit nang kebong ndange ayah. Ge, mending oh. Nyong bojone numpake truk kae kowe gagah ya. Ngawani stir bunder. Lah kon, wong pangkate gal dina nyonggoli resmi leng. Lah kan ana resmi-resmi di. Ya ora ki diringok nang isit. Nyonggoli dedek kae raine be klopot dedek kok kon ora ngajak kon eh. Dua kaca apa orang yang umar ini kayak celeng mencret koning yang orang dua kaca ngundang-ngundangnya papi papi ini makanannya cerak raine nek raine bea celeng apa dedek ngundangnya papi dilegito kon dilegito cah mana kayak madu be daripada kon apa kon daripada kon ayah sing mau tak keringok-keringokan aku kupingnya nyong nanti panas kon. Dia kapan nyong orang bisa cengkel? Ayah. Papi, cerak celek, undangnya papi. Ayah. Papi. Belakangan di sini ku tiktok ayah. Pokoknya di sini murmuran undangnya papi. Maksudnya apa celeng? Desi. Pit, ya Allah nyong wis sabar nemen ngadepi slenteng Pit. Sabar ya Desi, sabar. Innallaha ma'a sabirin Desi. Artinya apa kowe to? Wong sabar kowe perek karo Gusti Allah. Oh ya Allah, ya wis tak kowe innallaha ma'a sabirin ngadepi celeng mencret kaya slenteng. Innallaha ma'a sabirin neng artine sing arene sabar perek karo tukang tambal ban no. Lho. Apa kon? Apa kon? Keh, kayaknya nyong tak nain istilah penjelasan ya, Pit. Kering nggak kena. Lupit, kayak lupit kon nang baik. Ya. Jagong. Jagongnya nang nanti. Karena kon wis. Jengkinya kena keng trotoar. Neng kene. Keng dure gedang kan, nah kayak kirik sisan mana. Ya, anak sih lini gak nyami dalang ya neng kene. Berapa apa nyong? Kon gak nyami dalangnya, terus kon pun bayaran kon. Ya kon dosa. Dimana-mana ngomong apa? Ya nyong kipan main penjelasan ya. Penjelasan apa? Kon kaya orang perlu dijelasin. Kon menang, kon menang, kon menang. Nyoman ngomong karo Rupit. Des, kaya bocah kaya kaya kakan canggam. Kaya kudunya canggamnya didontomi Des. Kok tak jejeli cawet neyeng kon go. Sampai aman-aman didontomi canggamnya nyong. Nyong gak wasilet ayo. Keh Pit, lingo kena ya, Pak Kiai anak Kiai ne, anak Radene keding, keh rombongan keh lingo kena goboge dibuka ya. Amen. Selendang sa lugu-lugu ne, keh guna nengonek-onek na nyonggal panggung. Sa asli-asli ne, keh gemien-gemien ne, demen nyong ora kelakon. Temenan des, temenan. Iya kayak kowe, mau ne keh cinta ne karo nyong keh setengah modar. Masa pembongan pelupu beli kondes. Keh fitnah ngokon. Nyong kayak orang bicara hoak, orang bicara fitnah. Takoni kau yang menungsane codot, tapi takoni ngeringuk. Gampang ada nggak orang aku tak tampak kayak sisan. Kau dendam karena nyong dari ni apa sih? Berarti kau bocah ni demen karo kau. Iya demen nyong orang kelakon kau bocah mau gandeng dendam setengah mati. Konek konek kena nyong ayah ayah keting. Kau selalu gune cemburu dari ni apa sih? Lendeng demen dia sih.
Slendeng demen desi. Slendeng demen desi. Malah kecurhatnya karo impron kayak takoni impron ya. Slendeng demen desi. Slendeng demen desi. Apa na? Kono rasa kae teng, ora rasa istilah nah, sabotase. Si ngomong desi kok. Nyong temen desi. Kayak kon ngaku bae. Bah. Ngandel lo ya. Kayak kowe senenge kelakuan. Bara-bara demen krungu arane desi pe mutah. Bah. Kono rasa ngilang-ilang na perasaane kon maring nyong. Slendeng temen desi. Slendeng temen desi. Nyong ya wis ya, dang mohon maaf lah ya nyong ngarane Bimen karo kon. Nyong kon karena nyong ora demen kon. Nyong demen desi suka demen karo gedang ki yo. Kere. Kon aja ngilang-ilang nah perasaane kon wis dang. Des karo nyong wis des. Tenang karo nyong. Mana kok sampean? Lah kon ku cemburu. Frustasi, engko depresi, akhirnya bunuh diri. Hatiku. Terjun payung, maring resmil. Hatiku sakit. Apa? Kayak kancanya aja. Orang yang tanggapnya kiri, apa ya? Ayah. Ngandel lo ya, nge, demen asli nih, dari ini orang. Monggo, Kiai. Kula aturi. Nika sawontenipun nggih. Niki dalu niki lagi san. Borongan. Pandi. Pan pasang kopiok. Anak kukuluk elang madenda kula wonten dawuh Kanjeng Rama Syekh Nur Sidik gage sliramu maju ning ngarepe si bapak kuluk wonten kawigatosan menapa anggenipun Kanjeng Rama ngundang dateng kang putra pun rat Den elang madenda Rama anakku bocah bagus elang madenda kula wonten dawuh ana tetembungan kocapak bocah polah wong tua melu kepradah anak polah si bapak melu kepradah kon aja pranti-pranti gawe lara atine wong tua ya kulup sebab wong tua kowe mau sing ngukir jiwa ragamu ana tetembungan wong tua kowe pangeran katon kon ora usah dadak goleti sing gawe urip kon ora usah dadak goleti Gusti Allah ora usah digoleti malah Gusti Allah semanding ana siliramu lan ngawas-ngawasi kon jare Gusti Allah kowe ora sare jare Gusti Allah kowe ora turu Gusti Allah kowe maha mendengar krungu sambat lan tangis menungsa tapi kok capa wong tua kalam munta wong tua kowe pangeran katon pangeran kowe Gusti katon kowe weruh Gusti Allah sing katon ya wong tuamu sing ngukir jiwa ragamu mula kuluk aja pranti-pranti wani karo wong tua kalau monto wong tua kowe mau wis tau nglakoni dadi anak yen anak durung tau nglakoni dadi wong tua kuluk Mutafa ilun, mutafa ilun Wajah baru, mawajah baru, mawajah baru
Mutaba ilun, mutaba ilun. Kula ngetenget sedaya aturipun Kanjeng Rama. Badhe kula tulis wonten ing pikiran manjing wonten ing telenging kalbu butul aning sakjroning ati. Sedaya atur lan piwulinge Kanjeng Rama badhe kula cathet Rama. Syukur ya kulup. Kon aja pranti-pranti kaya bocah liya. Kalamun ta wong tua besok akhiring jaman. Lamun ta si bapak wis nilar dunya aja nganti tengere si bapak ilang ya kuluk. Anak tetebungan anak ora bisa ngopeni wong tua lan ora bisa ngopeni kuburan. Mbok ya tega uripe, tega warase aja tega marang larane. Tega larane aja pranti tega marang patine kulup. Inggih Rama. Kon jaluk apa kulup? Pangapunten Kanjeng Rama. Wiwit alit ngantos dewasa bebasanipun wiwit gulung nganti kuncung. Wiwit indil-indil temeking ondol-ondol. Paduka Kanjeng Rama kangge kula netepi kasampurnaning urip bloko sudha kemawon terus terang kula kepengin urip bebrayan agung Kanjeng Rama. Hehehe, kon kepengin bojo. Wis katel yang wong lanang anger umure wayahe abot ngarep biasa mlakune ngono. Gandul kepek wis oline maksude kepeken oli ge kebenaran temen si bapak oleh kabar saka para santri kalamun ta ana sawijining negara sing lagi kenang penyakit pagebluk. Kon ngerti sing arane pagebluk? Nuwun sewu. Kula mboten mangertosi Kanjeng Rama. Sing jenenge penyakit pagebluk kowe mau esuk mriyang sorene mati. Sorene mriyang bengine ninggal kowe arane pagebluk. Kowe mapan aning negara Purwamadenda. Wonten ing negara Purwamadenda iya. Ning kana ana sawijining raja kang arane raja ya kuwe Syekh Abdul Syarif. Syekh Abdul Syarif nganakaken sayembara sapa wonge mbuh lanang mbuh wadon. Kalamun ta wadon bakal dipek anak yen lanang bakal dadekaken mantu. Angger bisa nambani penyakit pagebluk ger kulup. Lajeng kersanipun Kanjeng Rama kados pundi? Mula saka kue ya anakku elang Madenda siliramu undang mangkat aneng negara Purwa Madenda. Golek tanah sebab akibat yang perlu diselidiki kenang apa negara kowe mau kenang pagebluk. Menawi mekaten kula nyuwun pamit Rama. Nyuwun tambahing pangestune Rama. Ya kuluk tak dongakaken. Muga-muga selamat lan rahayu. Kon oli dalan padang saka ngarsaning Gusti Allah kulub elang Madenda. Inggih Rama, kepareng kula nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Rama. Assalamualaikum Rama. Waalaikumsalam anakku. Allah wakil kipar Paula.
mutafailun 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 Lupit dalam yai kayong nyong ora tega karo si Madenda. Wong darah kula ilang Madenda niku wong pinter, wong sekti mantra guna, Kyai. Kon durung tahu ya krungu. Si krungu napa, Kyai? Singarane wong pinter kuwi terkadang ana kelemahane, singarane wong bodoh kuwi kadang ana petingane. Kon dideleng kelemahan karo petingan. Singarane wong pinter uga ana kelemahane, singarane wong bodoh kuwi ana petingane, ibarat sumur karo comberan. Bener singarane comberan kuwi genahe barang bangsaning najis. Genahing bangsaning penyakit. Banyune bae mambune ora umum, tapi semana uga sumur, sumur katone bening tapi saat kalane bisa matekaken. Kowe sing aranane sumur najan bening tapi ana kelemahane, comberan najan ta budhek mambune ora genah tapi sakala mangsane ana petingane. Contoh wit gedhang kae angger nang pinggirane comberan mesti lemu-lemu, tapi gedhange angger dipangan ora bakal matek nang menungsa ora. Lajeng kersane sampean pripun, Kyai? Wis direwangi kae gustimu, majikanmu si Madenda. Nggih, Kyai. Ning kula saged nggih, Kyai. Insyaallah saged, insyaallah saged. Nggih pun, Kyai, kula nurut kali sampean. Wis kemenek maju, sebab ketak sawang daramu, majikanmu wis adoh. Mlakune nganggone sampar angin, kon ngoyok masak. Anjoka beli. Lajeng Kyai pripun? Gimana maju kon pantak watek ajian, ya kue ajian panglimunan. Gimana? Sing namanya aji panglimunan apa, Kyai? Aji panglimunan kue mau angger kontak sebul, saket depeng mata, sadetik ibarat kon paning Jakarta, ora sah jam-jaman tapi sadetik anjok. Gimun, gimana? Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah wa la ilaha illallah. Allah. Innalillahi. Tenang. Bisa njok ning jati barang. Ayo ngajaib nemen ya. Nun sewu Kyai, niku namine ajian apa Kyai? Kuwi arane ajian panglimunan. Oh, sedulure Sprit napa nggih? Nalare kon. Lah terus pripun iki? Kon ya kudu mbantu majikanmu direwangi kakangmu si Lupit. Oh, nggih, nggih, nggih. Lah terus kon uga tak sebul ben bisa nusul karo ndaramu majikanmu. Oh, berarti nyong manti kaya kaya Kang Lupit. Iya. Gimana maju? Nggih. Donga. Aduh, lu mutus-mutus mutus saged donga kok. Donga sabisane, goblok. Oh. Sabisane nggih. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Sabisane, sabisane, sabisane. Oh. Sabisane kowe dudu kaya kowe goblok. Kulhu pripun kulhu? Kulhu primen, kowe surat apa? Kulhu. Laka surat kulhu. Nah, iki Kyai model apa sih? Jenengan mboten paham sing arane surat kulhu. Neng Quran kowe laka surat kulhu. Iye, bener ngadep ngisi nemen ya wong. Kae sing muni ning ngonong. Kulhu Allahu Ahad, Allahu Samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kowe kulhu.
Kue arane surat Al-Ikhlas, goblok. Iman-iman kulhu. Al-Ikhlas kulhu. Al-Ikhlas awit indil-indil nganti dadi ondol-ondol ya kulhu. Pan ngejak gelut sampean. Amin, amin, amin. Mungkin ngawi cilik bimune kulhu. Oh, kulhu Allahu ahad. Allahu somad. Namyalit walam yulat walam yakul lahu kufan ahad. Mungkin suara kulhu ikhlas kepri. Amin, amin. Kue arane surat Al-Ikhlas. Olah pita. Apa sih? Sekali kulhu tetap kulhu. Oh, merdeka. Al-Ikhlas. Wong diweling nak ora gelem nyong mo. Kena kulhu Al-Ikhlas. Muni ni be kulhu Allahu ahad. Terkecuali kulhu Allahu ikhlas. Ikhlasnya belaka. Kulhu. Kulhu Allahu ahad kulhu. Terkecuali kulhu Allahu ikhlas. Kue maksudnya kue surat Al-Ikhlas kue nggambarakan menungsa urip aja sombong. Oh, maksudnya kaya kue tai. Sekarang, kiai kau tahu. Maksudnya surat pirang-pirang. Contoh Anas, kul a'udhu bi robin nas. Al falak, kul a'udhu bi robil falak. Al ikhlas, kul huwallahu ahad. Laka kata-kata ikhlase, kue maknane yen gambarakan wong urip kue aja sombong. Beda karo surat liyane tetep nyebutaken judule. Dicatet. Kapan ora paham takon. Kowe mau. Kowe sih. Tak tak. Nyemun kiai. Kemen maju. Tak sebul kon. Nggih. Bismillah. Tunggu, ye, sini awak. Muhammad, masyaAllah. Mau disit? Bismillah. Muhammad, masyaAllah. Muhammad, kalau orang kalau diblok. Tunggu apa? Tunggu ane wong mangan. Si mana? Tak sepul. Ye. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad subhanallah wa la ilaha illallah. Kaning ora mandi ya. Miki silupit sapisan bae ilang. Apa durung komplit ya nyong ya? Apa nyong kurang khusyuk ya? Ora sampean durung cewek ndeno. Nalare. Pisan palawarta pindho pangamtula ping telu pengadilan pisan maning. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah wa la ilaha illallah. Allah. Atir. Eh wong ki ora ngrasak kenen nyong cekelan oyut. Sorry Kyai, kaya ora mandi Kyai, ora mandi. Liyane bae liyane, liyane, liyane ayo. Sing kira-kira bermanfaat sebab nyong pan bantu majikane nyong karo Kang Lupit. Masalah penyakit jebut apa? Kepluk, keblek. Oh ya wis. Kamangka ning negara Purwamadenda mancing ning alas pan ngadepi bangsane rampok begal kecuk jim setan priprayangan nyah kowe oh ya kowe nyong kudune paling ora duwe sangu sangune apa duit ya sangune apa ya wis ya menek oh kula maju ya nah kon bakal takweni ajian sekecap tinungku sewu. Oh, sekecap tinungku sewu. Ya,
Kowe kekuatane karo kehebatane napa, Kyai? Angger kon wis bisa nampani ajianku sekecap tinuku sewu, kon sekecap dadi sanjalukmu bakal diijabahi kelawan Allah Subhanahu wa taala. Ih, kayongnya kelok meleh. Niki pripun, Kyai? Kurang jelas niku lha buate. Allah Subhanahu wa taala. Nyemprot ya. Allah Subhanahu wa taala. Flakangan. Wis aja kesuwen. Nggih. Lah niki syaraté kula saged nrima ajian sekecap tinuku sewu pripun? Napa kula kudu puasa? Ora. Napa kula kudu melek bengi? Ora. Napa kula kudu wiridan? Ora. Kau ngerti wirid? Napa sih? Wira-wiri kaya wong edan. Lah terus syaraté? Mangap. Oh, mangap. Cangkeme nyong. Ya. Senteng. Ilmu gratisan kok. Ilmu sekecap tinuku sewu. Kula mangap. Ya. Kegian. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah. Nah. Kurang ambak. Nah. Kurang ambak. Nah. Kurang ambak. Wis pol telake kunyuk wis pol. Nah. Nah. Bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Ajian sekecap tinuku sewu. Subhanallah, alhamdulillah, rabbil alamin. Opan tepakna. Kan tepakna bangset, mundi sit. Maksudnya apa nyong gun mangap, kedelan soto lo karo bakso lo. Kon kepengin duwe ajian sekecap tinuku sewu apa ora? Bisane kroake madhep nang nyong. Sampeyan aja macem-macem sampeyan tak ngkuk-ngkuk sampeyan wong tua sembrana sampeyan. Kon kepengin duwe ajian apa ora? Nurut ken. Angger kon bisa nampani idune si Kyai sekecap di lembu sewu. Mien Kyai duwe ajian kiai yang ngelek idune gurune. Kroake kuwi lho sing ngrendo ya. Oh. Ya Allah. Siap. Gelem apa ora? Sekecap tinuku sewu, kon ngomong apa baik. Angger kon ikhlas rito, Gusti Allah ngizini, kon bakal diwenehi. Sing penting kudu dalan bener. Ya wis lah, apa jarene Kyai. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Kayak kare ngumpul lan temenan-temen. Subhanallah iki wong ya. Semenang. Allah muncrat goraup. Pimen rasane. Sampeyan kas mangan batang. Mau mburi cok batang nemen ya dikayung karuntut ya men. Insya Allah mandi sekecapmu. Orang mandi awas men. Sunati maning ya men. Kayak cacakan kayak nawit gedang. Ya, tapi nak. Kon ngomong jaluk apa? Insya Allah bakale dadi, bakale dijabai. Awas sampean. Dilambuak kentel. Ijo maning. Remanti aku yuwi sampean jajalan. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara wit gedang, rubulah engkau. Tanah ayah. Oh, tepuk tangan. Buat namanya kayak lah ayam. Wis kamane kentel warna jemuran. Ternyata mandine luar biasa, teman. Wis, woi, pat teman saiki. Wis pokoke nyong nyatane kowe gedang bae rubuh. Terbukti. Berarti idune Kyai luar biasa, teman.
mambune batang buran tapi mandi. Ngesok, Desi. Ngesok. Bimen. Nyong paning pasar jati barang. Gimana pak? Pan ngaek kulakan waduk yang membodoh belaka kulakan. Pan ngemis tulin. Pan ngadang wong bakul tahu. Si? Ah, neng perapatan. Patuku maksudnya? Duit-duit beorat uko. Bimen kon. Lasi? Presiden maksudnya ngonong. Nyong kan is duit ajian. Iya. Sekecap tinu kusewu. Iya. Contoh gedang berubu. Wong karena anak wong dagang tahu lewat. Nyong pan ngomong. Si pan ngomong. Hei, dagang tegu, dagang tahu. Matilah engkau. Gila tak? Terus? Otomatis. Tahu ini tak pikul nyong. Loh. Kok berarti kon dua ilmu gak kriminal orang kena dong kayak kue. Aja selendang aja. Oh, dimain ilmu ah. Mau tenang, saya lagi kiai. Aja. Ya. Becik ketitik ala ketara sing di sini ala ingkana wahyune bakal sirna. Oh, wow. Wis kayak gedang di bener namaning. Oke. Jemputireng. Eh wit gedang, ngadeglah engkau. Blus. Tafadol. Ma'antum. Yes. Wis mangkat kon. Dewangin darah kamu. Sangu. Nyong orang duit. Ya oleh-oleh gue tuku es mboran no. Jadi kiai aja pelit-pelit kan. Kiai pelit berata wali jadam. Widara laut ngising belom sampean. Ya wis bisa nelom mereka ne. Angger kas ngising dikorek-korek maning mau kana cengis ngising wutu mau nyambel maning. Si kiai orang duit. Temenan sama orang duit. Temenan. Mati kiai. Modar kon. Masih macem-macem. Orang kaya kue tengah. Orang bisa. Apa sih kon manapa? Arane menyelidiki. Menyelidiki. Wong wingi kas ceramah kok. Ya ya kan. Investigasi. Ana amplop. Mun ini orang di duit. Apa kon? Weh. Amplop. Weh. Apa kok isine? Duite pe gambare slenteng. Yang res. Wis kupon to, Le. Lho kan anak kiai pasang nomor. Ya presiden kupon. Edek sisan to, Le. Kupon. Aman apa kon? Kejainnya diuri penamaning kok tak kaprok sih sendiri ah. Eh, gua apa peng? Kayak gunanya badok jakat tok aku mau apa? Aja kayak kue aku harus dinain ilmu kak. Nanti kumpulan sawal jakat numa kintal-kintalan. Sodako sedulur, sodako. Ngomongin sodako malah badoknya sodako.